Al-bab al-ayah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-hajju mabrur laisa lahul jazaun ilal jannah. Al-hadis amma ba'du. Sagunging kahormatan winantu ing karaharjan. Dumateng sedaya para alim, para ulama linangkung dumateng Sayyidina Al-Mukarram, panjenenganipun Simbah Kyai Muhyiddin, panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Ridho, Bapak Kyai Sofwan, lan ugi dumateng sedaya para bapak-bapak kiai lintunipun ingkang boten waget kawula sebat asma setunggal monggo setunggalipun sedaya ingkang tansah kawula hormati lan ugi tansah kawula mulyakaken. Linangkung dumateng Sayyidina Al-Mukarram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Abdul Ghais ingkang pidalem wonten ing Kalikutha Paraan Temanggung sinaosa panjenenganipun dereng rawuh ingkang tansah katengga rawuhipun lan ugi ingkang tansah katengga berkah dalah maidotul hasanahipun ing samangke. Linangkung dumateng sedaya para sepuh, para pinisepuh dalah sedaya kasepuhan ingkang satu kinabekten. Aminipun dumateng panjenenganipun Simbah Manten Kepala Desa Sutopati lan ugi dumateng sedaya para simbah haji, Bapak Haji, Ibu Hajah sedaya ingkang tansah kawula hormati. Paminipun dumateng Bapa Pangasta Pangemban Pangembating Praja kinarya pandang pandoming para kawula dasik. Anenggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sukomakmur, panjenenganipun Bapak Kajat. Dalah sedaya prangkatipun ingkang satuhu kinabekten. Ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kemiri, Kaluran Temanggung, kaleres menika garwanipun Ibu Waranggono nggih. Ingkang tansah kawula hormati. Ugi mboten kawula supekaken dumateng ingkang hamengku gati, ingkang hamengku karya panjenenganipun Bapak Taryani Ibu Bardiah dalah panjenenganipun Bapak Budianto miwah kula wangsa ingkang bineja mulya. Ugi dumateng sedaya para rawuh tamu undangan kakung Sumawana Putri, emo ingkang saking Padekahan Marungan, emo ingkang saking Litang Dusun sedaya ingkang tansah kawula hormati. Ugi mboten kawula supekaken dumateng kadang-kadang paguyuban karawitan Laras Budaya Makmur ingkang pursuh panjenenganipun Bapak Yoko. Ugi saking Ibu Waranggono ingkang mijil saking kota Jogja lan ugi ingkang saking kota Temanggung ingkang tansah hamemayu hayuning budaya Jawi. Saderengipun kawula nerasaken papa lajeng pematur langkung rumiyin tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ngloberaken pinten-pinten kanikmatan saha karahmatan dumateng panjenengan sedaya lan kula katitik wonten ing rikalenggahan wekdal menika waget pepanggihan waget hangestreni wontenipun wali matu safar hajatipun Bapak Taryani Ibu Bardiah dalah panjenenganipun Bapak Budianto kanthi samudaya tansah ginanjar wilujeng boten mangke alangan setunggal menapa raos syukur monggo kita ikraraken kanthi wasan hamdalah kita dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Rahmat salamipun Allah mugi tansah tumanduk kajiwa kasarira dumateng mustikaning jagat sesekaring bawana anggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula lan sedaya ngajeng-ajeng berkah dalah safangatipun awit gesang wonten ngalam donya ngantos benjang wonten ila yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh, para pilenggah samudaya ingkang tansah kinarubang rubuhing yuwana basuki. Anginipun dalem wantun cumantaka sumela ngadhep matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Haminangkani tinalangi atur cundakani basa saking kersa-kersanipun Bapak Taryani Ibu Bardiah dalah panjenenganipun Bapak Budianto. Hangemuti panjenenganipun boten kumawa matur piyambak wonten ngersa panjenengan sedaya sejatosipun wonten ing kalodhangan menika sampun hangrakit hangrantam atur ingkang badhe pun aturaken. Namung dumugi ndata sinaringan kapresan
panjenengan sedaya sampun rawuh ingkang sampun pepak andher sinaraja sedaya atur mboten waget kawijil ing lisan namung kandhek sak madyaning jangga pramila ingkang sang menika kula ingkang kinen kulih sarira mbok bilih anggenipun dalem mantun cumanto matur menika mboten waget jumbuh kalian kersanipun mboten waget pas gandhengan kawula namung titah sawantah ingkang kapurba kawasisa dening Gusti ingkang akarya jagat mugiya para pilenggah para rawuh kersa nglumuraken bedhah ing samudra bangsami para rawuh para pilenggah ingkang tansah kinarubang rubuhing yuwana basuki pematur ingkang swindah bilih wonten ing kalodhangan menika saking panjenenganipun Bapa Taryani Ibu Bartiah dalah panjenenganipun Bapa Budianto ngaturaken rawuh panjenengan sedaya hamengku hajat inggih menika insyaallah wonten ing dinten Ahad Pahing badhe nindakaken pakaryan suci nindakaken rukun Islam ingkang angka gangsal inggih menika nindakaken ibadah haji wonten ing tanah suci Mekah Al Mukarramah Madinatul Munawwarah pramila ingkang sang menika wonten ing kalodhangan menika ngrawuhaken dumateng sedaya para sepuh para pinisepuh lan ugi dumateng sedaya para bapak kiai bapak ibu sedaya imo ingkang saking padekahan marungan imo ingkang saking lintang dusun namung panjenenganipun Bapak Taryani Ibu Bardiah Bapak Budianto namung tansah ngaturaken sugeng rawuh kaping kalihipun anggenipun Bapak Taryani Ibu Bardiah dalah panjenenganipun Bapak Budianto ngrawuhaken panjenengan sedaya tentu kemawon boten waget nyediakaken papan pilenggahan ingkang sekeca menapa malih atur pahormatan sedahan ingkang dadosaken rena ing penggalih lan ugi sanes-sanesipun saking keluarga tansah nyuwun agunging pangapunten ingkang sak ageng-agengipun ingkang saklajengipun saking ingkang hamugati bebasan gegeden empyak kurang cagak anggenipun ngadani upacara menika satosipun sampun maksimal anggenipun menggalih badhe karawan panjenengan namung dumugi ndata wujudipun namung kados mekaten estu saking sedaya keluarga tansah nyuwun agunging pangapunten ingkang sak ageng-agengipun ingkang saklajengipun dadosaken kawuningan bilih menika adicara antawisipun hajatipun Bapak Taryani Ibu Bartiah dalah panjenenganipun Bapak Budianto menika dipun panggihake wonten ing setunggal tempat kranten napa widerek atur genik-genik ingkang sampun kapengker bilih panjenenganipun Bapak Taryani Ibu Bardiah menika sampun kepitangan budi kalian panjenenganipun simbah almarhumah simbah Haji Subangat selajeng sejatosipun ingkang kedah berangkat haji panjenenganipun keluarga Bapak Budianto menika panjenenganipun Ibu Damah namung kranten Allah ngersakaken Ibu Damah mboten waget dumugi dumateng tanggal tahun ingkang pun pemberangkataken lajeng menika dipun gantos panjenenganipun Bapak Budianto selajeng kersanipun Bapak Taryani Ibu Bardiah menika sampun wonten kesepakatan kalian panjenenganipun Bapak Budianto bilih acaranipun menika dadosaken setunggal ngeten nggih dados niki alhamdulillah antasipun wonten ing pahargyan menika saking Bapak Taryani Ibu Bardiah dan pun Bapak Budianto menika acara dipun dadosaken setunggal. Mugi-mugi kemawon kanthi pakaryan ingkang sae tujuan ingkang sae menika tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi tansah pinaringan berkah syafaatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang saklajengipun saking Bapak Taryani Ibu Bardiah dalah panjenenganipun Bapak Budianto insyaallah wonten ing dinten Minggu Pahing menika badhe bidal wonten ing tanah suci Mekah Al Mukarramah Madinatul Munawwarah nyuwun doa restunipun ingkang sepuh nyuwun piyamunipun ingkang pernah anem mugi-mugi bidalipun calon haji menika waget pikantuk lulus raharja kalis ing Sambikala salajengipun nyuwun agunging pangapunten saking panjenenganipun Bapak Taryani Ibu Bardiah dalah panjenenganipun Bapak Budianto keranten insyaallah wonten ing tanah suci Mekah
menika mboten sekedap kirang langkung nggih kawandosa dinten wonten kalepatanipun bebrayan dumateng panjenengan sedaya lepat ingkang pun sengaja lepat ingkang pun boten sengaja saking Bapak Taryani Ibu Bardiah Bapak Budianto tansah nyuwun agunge pangapunten ingkang saageng-agengipun nggih kinten kersa maring pangapunten nggih nggih kenging napa lehe matur kok njukaya ning wong nggon pemberangkatan jenayah njuk ana ngapuran-ngapuranan barang nggih keranten sakniki niku Allah maringi pacuben kathah sanget bencana-bencana kathah sanget ingkang badhe nindakaken ibadah haji menika perjalanan ingkang boten tebih boten namung daratan ugi mangkin wonten ing pesawat wonten ing awang-awang menika ya taruhane menika nyawa nggih dados nyuwun doa restunipun mugi-mugi wiwit lekas ngantos dumugi pungkas wiwit purwa ngantos dumugi kunturipun Bapak Taryani Ibu Bardiah dalah panjenenganipun Bapak Budianto mugi-mugi waget pun paring kawilujengan lan waget dadosaken wonten predikat haji ingkang mabrur saha ingkang hajah mabrurah keranten menapa dipun ngendikaken balasanipun wong haji ingkang mabrur menika mboten wonten sanes namung swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten wonten sanes menika balesane swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun saking sedaya keluarga tansah ngaturaken agung matur nuwun dumateng sedaya para kadang-kadang menika saking paguyuban Karawitan ijil saking Desa Sukomakmur ugi saking Temanggung saking Kota Jogja ingkang sampun nderek hangemengayu hayuning budaya Jawi keranten pangapunten menika panjenenganipun Bapak Taryani Bapak Budianto Ibu Bardiah menika panci senenganipun menika kalian gending-gending nggih nah nggih mboten wonten awonipun wong niki nggih sistem ngaos dados sing penting tujuan sae menika Allah ingkang badhe mriksani nggih para rawuh, para pilengga samudaya ni kalian ngerantu panjenenganipun Bapak Kyai Haji Abdul Ngayis kanten menika dereng rawuh. Pematur kawula mboten waget kathah, nggih monggo pangapunten ingkang lenggahan wonten ing mergi ingkang atos-atos niki kados sawuhipun mugi-mugi dipun paring reda nggih. Pun paring reda nggih. Kirang langkungipun tansah nyuwun agung pangapunten. Kawula pungkasi wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten sinaos sampun kawula tutup wonten ingkang klemput sekedhik. Niki insyaallah panjenenganipun Bapak Taryani Ibu Bardiah adalah Bapak Budianto menika dinten Ahad Paing insyaallah bidalipun kirang langkung jam 3 nggih. Nggih, jam 3 pramila ingkang sae menika mbok bilih wonten sanak sederek keluarga ingkang badhe nguntapaken nderekaken dhateng pendopo Kabupaten Magelang menika jam kalih enjang utawi jam kalih dalu nggih. Jam kalih dalu kedah sampun sama persiapan. Ngeten nggih. Dados mangke wau dipun aturaken menika dipun rencanakaken saking bimbingan badhe nindakaken salat subuh berjamaah wonten ing pendopo Kabupaten Magelang. Dados menika mangkatipun Bapak Taryani, Bapak Budianto, Ibu Bardiah menika wonten wekdal jam ingkang gasik. Dados kagem Bapak Ibu menawi badhe nderek nguntapaken menika jam kalih kita sampun persiapan mangke jam 3 insyaallah sampun bidal saking lokasi utawi dusun Marungan. Nggih namung ingkang boten saged nderekaken nggih estu kasuwun pandonganipun mawon mugi-mugi bidalipun tansah pinaringan rahayu basuki kalis saking sambikala. Nggih namung mekaten menika wau kula sampun tutup salam lajeng menika langsung medhak mawon nggih. Nggih.